Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Para rawuh kakung saha putri ingkang dahat kinurmatan. Saderengipun sumangga sami ngunjukaken raos puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala dening ngantos ing titiwanci wekdal menika tesih kepareng ngeluberaken kanikmatan lair lan batos saengga kula lan panjenengan saged kempal manunggal wonten ing papan mriki kanthi rahayu nireng sambekala. Sih rahmat saha salam kawilujengan mugi tansah kasarira dening panutan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saha para pendherekipun. Salah satunggaling rahmat ingkang boten wonten tandinganipun sampun keparingaken dhateng kula lan panjenengan sedaya. Para rawuh kakung saha putri ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Bertawasul ugi dados cara ikhtiar kita nyuwun perlindungan dhateng Allah Subhanahu wa taala. Tawasul piyambak gadah artos aktivitas mundhut sarana supados ndonga utawi ibadahipun kepareng dipuntampi. Wonten era pandemi wekdal menika, kathah ingkang ngalami keterpurukan ekonomi. Pramila ndadosaken menika ajang berbagi. Sedekah mboten damel miskin, malah kuwawi dados cara tawasul kagem kalangkung caket kalian Allah Subhanahu wa taala. Sedekah uga saged nembihaken kita saking kawunan. Tiang miskin saged bersedekah sami kesagedaninipun. Mboten wonten tangsulan ingkang mesta kalian peksan. Bilih mboten nggadhahi bondo kagem dipunpara, kula lan panjenengan tesih gadah fisik uga manahan ingkang hina kagem tiang sanes. Sedekah mboten kedah awujud arta. Sedekah saged awujud masker, hand sanitizer, sembako, manahan, tenaga, neda, utawi menapa kemawon ingkang dibetahaken dening tiang sawentawis. Para rawuh ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngucalaken kita sedaya kagem bersedekah uga njampeni tiang-tiang sanes. Sami kados hadis riwayat At-Tabarini ingkang mungel, lindungi banda sira kalian zakat lan jampeni tiang-tiang gerah ing antawis sira kalian sedekah. Lajeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam matur, menawi sedekah mboten damel miskin. Pramila sumangga kita ningkataken kapitadosan kita dhateng Allah Subhanahu wa taala kanthi cara bersedekah. Kita pungkasi kanthi maos hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Ing wasana hamba pilih anggen kula matur wonten ngarsa panjenengan kathah keklentuan saha kirang dadosaken sarjuning panggalih. Kula nyuwun lumunturing pangaksami. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.